Muga-muga engko sing njupuk katok jumping teng dinggo. Ben iso ndang rapi karo aku. Tapi wong e kok ora ndang metu-metu yo. Panas ta e? Ora panas. Jopo to Pak e? Kok pengen rokok Purnomo, Ju. Lah kok Pak e kok aneh kok pengen rokok Purnomo iki. Tak pengen Pampers ya Pak e. Pampers gua kuat ke pampersan Jum. Kompres Pak E, tak kompres. Jum. Pas purane Pak E. Entar iso ya Pak E. Cek Pak E, tahan Pak E tak. Tak pampers sih Pak E. Ya tak kompresi Pak E. Kompres kok gore masuk ini kompres apa Jum? Pak E, kok goblok ini piye lah yo. Lho kompres ku yo ora gedhe ade tejung iki kok iki. Iya to Pak. Pak E, sebab tak pele ijo se yo Pak E. Tak dole kene sik ya Pak E. Ora Pak E, ngene Pak E. Tidak nopo aja. Lho kok pengen ngomong iki piye? Iki kan rodok gede to Pak E. Duh. Iki pawa bu combur apa piye kok mbok gawakno cuman gede ne malah ember. Jadi iki Pak E pendenah Pak E. Wis to meneng ae Pak E, sing penting kok awake adem penak yo patet aku mbak panom. Nek iso aku dano porno mesti jung. Kur. Parpur nomo ae. Bocah to jum. Menang Pak E. Sing Pak. Duh, wis ngomong tok mate kita ae do bongko kowe iki. Mane to Pak E sepurane Pak E. Yo yo. Menang Pak E. Kurang ajar iki. Lah, ra ngono. Aduh, piye tak kepake aku kok bingung piye iki. Ning aku dok-dok kan kok pengen repurno iki penyakit topo iki. Kok purno terus iki Pak E. Pak iki jane kena opo to? Wah. Rasane kenceng dodoku, Jum. Ada. Siap. Lho iki piye kowe iki ta ono lho kok malah pencet iki ngene iki. Yo biyen kuwi ana kancaku Pak E. Yo kaya Pak E iki tak pencet irunge langsung mari. Lah iki nek kena mari ngono Pak E. Wah cara duwe dur kowe iki. Pak E senengane ngono iki gak sabaran Pak E. Senengane nesu-nesu. Nginten. Kok. Di dalam Bu E. Ono. Prenose, Bapak ngurusi kaya terus. Mene. Nggih sekedap Bu E. Pak E ning kene sik Pak E. Manisa ya Pak E. Pak E istirahat dhisik. Ben awake kepenak. Aku tak mari Bu E. Untuk ngrawang bare. Sik ya Pak E. Sekepa pantas kan hukum boleh dibunuh yang baik desa Mas Kabe hari ganti saline ayu temenan ya. Gak apa-apa, bener-bener. Duh.
sampai tinggung boh, ini pilih terus aku kocah. Ini sering gumboh, ini ramalah gue, karena tak moro itu kok. Iya, ini saya ke wopo, pengapa ini tidak midik, ini maju minten kaya. Wah, perlu dua sepadai, jatah ya, tak ikut amesin bertindak segera beres, itu tak intai. Bu. Iya kan, Mas. Sampai gue, niki kata ibu e. Sing apik kok sing elek mongkan. Anyar iki kok bu e, urung tau kanggo. Lagi nek tuku resep. Yo resep ta bu e jenenge anget. Lagi api banget ten ya. Bu e ora tau katokan kok nyileng katoke minten. Kayak biasa kan. Ngoten Bu Elsas ngene kanes ya. Apik Bu E, pantes. Ya wis ngono. Ini tak saling sih ya. Nggih Bu E. Minten tak ngumpul sih ya Bu E. Iya. Lagi ya, apik banget lagi. Ngele kok ngele. Nah iki dulu. Ibune pantes. Tenape temenan. Gatel katok iki ya. Ngomongi jumlah kata rasa dekat kelingin ini. Paiden. Paiden. Napa to Bu E? Hmm? Nek kita ayo ah. Bu E sing opo to? Ayo mau bengi pai. Ayo Bu E napa to Bu E? Ngono iki ibuke saiki ngene. Piye iki ibuke jeneng apa to, Tong? Lho. Wes, tak tinggal dunia sini. Apa ning ndi to kuwe? Ben ketemu Paiden, Bang. Iya to, ibuke iki ya bingung, nyimpen bingung niki. Bu, duh. Iya toh Pak Embek Bu itu koyong ngene iki. Bu Eden. Aku ketemu Pak Eden cuk mang to Bu E, Bu E. Iya kita. Ini aku.
masuk kae. Ajen. Di ora nyeluk jenengku. Endi sing ngora ndi? Ju. Mas. Ajen sing gandeng-gandeng dhewe meneh. Apa Mas? Kae wong tuwa mbok kae Bu. Iya Ibu karo Bapak koyo ngono kae to kuwi. Ndi Purnomo Ju. Bingung to Mas aku iki wis bingung juk mau Mas, Mas. Jenengku kaitin ganteng nih. Itu kok goro-goro reaksi nih kopi kaya. Mau sampai kaya ngono. Dan muji harap tenang nih aku agak. Mulai kok. Oh gak ikil aku kok bingung dewe. Masa mau lorok kok bangun. Ini solusi apa? Aku ngedukun. Loh Mas. Kok gue ambil pake apa disulasi. Masa disulasi sama ini. Aku mau disulasi dulu. Din wis siap. Monggo, monggo Pak. Waduh. Ayo. Sumpah buat. Aku aduin bah. Gue paling.
Mas, jum cawe cok kok ngecek. Mati ketipu lho kok. Pak ini jenenge sapa? Pak Paijo. Ngekin. Oh, teh. Pak Paijo. Iya, Pak Paijo. Apa yang buat rasanya, Pak Paijo? Jangan simpen. Simpen. Santan, eh? Kok santan? Sinten. Sinten. Mbah Paimen. Sampun itu gitu. Turennya Mbah Paimen, turen mas-mas ini. Nah, kok ini Bu Munegene? Lagi sopo iki calon loro iki? Mbok mang aku yo njaluk tulung-tulung, Pak. Terus yes. Masih. Ayo, saiki pemenang gak menang, aku tak gendeng nambah ibuke sampean. Ibuke sampean sing sapa, Dok? Ibuke Sumi namine, Mbak. Huh? Sumi panjenengan. Oh. Cengeng sampean ngarep Mbak Paling. Kurang ajar. Aku tak suruh sik, Dok. Masuk, Dok. Eh, ini orang gantung lu. Tunggu sih, menang. Enggak, lu konsentrasi. Eh, menang sih lah, Pak. Tuwek galak raukun. Dukun ya tuwek. Cah cilik bisa jadi dukun. Eh, jadinya dukun tak? Kecang kemantelan. Bu Sumi, wis kepenak awake. Beberapa dina sing wis kepungkur. Bocah loro iki. Bocah iki? Domoro rene. Guna opo? Karepe kepengen seneng karo anam sing jenenge Saminten eh. Juminten iki bocahe. Iki ba. Karepe do njaluk serono ameh dukuna. Lho, bocah iki ameh dukun anakku. Lho, Mas. Eh? Mas. Alhamdulillah. Sumet iki ora salah e kae. Yo salam barang, Mbak. Lho, kok aku? Lho, bocah rong sunat to, keke jampi-jampi niku piye? Lah, lah anakku terus dadi apa nek iki cah loro iku? Ora ora. Saiki wayahe penyakit karena iku lho, karena corona. Aku ame nandhi-nandhi ra iso. Rokok rokok kayak so, lalu bercanda teri rokok, jumpa salai. Tapi ni ini pane, kafe iki segala abang lucu, sapa dukun Paimen iki. Iki, goro-goro nih kau iki. Kelucek ni, kelucek. Ini kue dia. Kecolak. Iya kecolak. Goro-goro nih, cahoro kayu, lo abangmu juga iki. Aku lopo, aku terus salah. Mari jambi-jambi kau nih
Jambi tak orang yang suka tawarin tak orang kok. Astagfirullah. Sabar toh, Pak. Wes, aku udah dua ora trimo. Ayo, Bu. Tanggung jawab. Ayo, jawab. Ayo, jawab. Sekarang juga orang ini buat nasinya apa kok yora cepat juga pegel nanti kenang ini ngasak membuat anak-anak kalau bapaknya podoh Nduk Jumintan apa gue? Iya bu ini gue masih gede Nduk resek-resek ini kenapa ngomong-ngomong orang dengar dewe mampu minta pengen kawin pengen kawin kita minta bukan kalau dia kok malah ngomong buyonan iya toh bu bapakmu mau nih di gak roh bu metu ini aku masih gede dok bisa ngeresek sebuah jumping ganteng barang resik-resik ini kuih tak rauh kesih ngongol orang kawin kok tuh kawin mbak ini aku tuh kawin meneh iki apa ibu ya perjukan ke bundu ke segi nanti semut ini akai rasanya mbak ini gatel kabe podai semutnya akan kenapa nih segi aku tak gawe nih kopi Pak Neng kok teko ya. Mau cukup gula dong, Dek. Turang kue. Eh, Bapak Murad yang gawe nggih kopi kok sate gula enak. Bu enak pun sisi awal. So. Terus piye Pak eh? Pede piye? Dae, suarane grebet-grebet. Kok ana namane opo-opo? Kok kene lho kene. Ki Pak eh helm Pak eh. Lah aku mang pedi tabrak Pak eh kok. Tapi ora sengaja lari men ngol kok. Iki loro to Pak eh. Ibu menindi orang nang etok. Gedek watu, Pak. Gedek banyu, Pak. Watu digodhog apa dipakakno Pak Ami iki? Banyu, Pak. Bapak keluar mangan watu. Bapak nakal kok. Nabrak. Waduh banter banget. Kudu. Piye piye, Pak? Mbokmu ndi mbokmu? Wes kono. Celokno mbokmu cek. Ngomong ngaji lho. Celokne, Pak. Sabar ya, Pak. Pinter kaya panae pinter. Pinter kaya panae lu. Iki mang aku lunga iku ana kepentingan kok pinter-pinter piye. Kira ngerti perasaane wong wedok ngene iki. Endi perasaan kok ning kene perasaan ning endi? Nggih kene tak omongi. Karo lanang kok ora disopan. Kue kue tua, olahmu rau sate, anakmu di sini, bapaknya ngadang di rumah-rumah, dan aku kuliah warung kopi, warung kopi, luar.
baleni jek nek lurus ngendi? Lurus. Lurus iki. Lurus. Lurus kuwi gak ning kene nggone. Aku lan nyalang anake, anak awak dhewe iki. Ane wis gedhe, wis pantese ning omah-omah. Kuwakno iku mangene. Aku bar ketemu Pai. Nakokno anak wedok. Iye, Pai men dhe anak jeneng Pai Den ah. Iya, cerai cerai. Ah, cilik merengil iku ah. Elek apa elek iku? Elek iku ya, elek. Gini. Sayang-sayang tuh gue sempet gawe. Usahanya apa? Tapi nak gawe adik gak balik. Nah, masalah gawe adik, orang masalah apa itu? Pak Ane ya jagune ngelote. Jelas. Pak Ane ngene kok. Bingung aku Pak Ane. Menurutmu piye Pak iku Pak Idir pantes ora dadi mantumu? Nak awak dhewe arep nolak anake wong ya ratan soal awak dhewe ora ngomong dhewe Pak Ane. Arep ditompo bocah iki cara nang urung digawe. Wis karek cumi. Gelem urane karek balik cumi. Yo. Yo ngono wae. Iki lho, awak dhewe yen ana gak digawe, untuk ana bohane. Bisa ngerti kabeh kecepo kanca-kanca sing teko kabeh. Wong nanggap ludruk. Piye? Berarti anak-anak adiknya dulu bisnis ya, Pak Ane? Cepat-cepat. Anak dulu bisnis gawe anak sing akeh wae, Pak Ane. Ya, kowe mendino dijak iki ora gelem. Nampok. Iki ndak. Iki ndak mulai piye? Soale kowe sore iki kok iki ora ana janjian arisan kono, kanca-kanca TKK. Dek ini senam iki arisan yo ngene iki lho wedok gaweane sing lanang nutun-nutune tegal dangir macul sing wedok selpa-selpi senam jenenge kebutuhane wedok saiki akeh Pak Le. Sing lanang iki butuh kok jenenge sama wedok tok piye. Lah kebutuhanmu anu bengi macul itu ora kebutuhane beras entek bronjo entek. Saya mikir bukannya kaget Pak Ne. Oh jadi pikir aku gak genah oh. Nak orang ada beras ngutang Pak Ne emang tak gawain kopi Pak Ne. Ya pokoknya ini sikok ada kopinya delok ini. Oh jokoknya ini gawain juminten loh ya. Ini manis Pak Ne. Tapi kok buru rumah gila sih. Bukannya harap jodal nih gini anis sampai kata Pak Ne. Jodalannya kok nanti karep gak ada kopi kontrol itu ya lah, iya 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 Pak Ne, tak ada lagi kopi Pak Ne. Ayo menurut, gimana tunjuk kopi ini. Ayo soalnya jamnya wis jadi suara banget tapi pedasnya ya digendong Pak Ne, ibunya Pak Ne ngajak yuk, nanti nanya raja sejenis